Nggih, kersane tombo kesele Mbah Ju. Nggih. Nang ngene iki ra wis bobok. Nggih. Nanti lali. Uga rampek dicepak-cepak. Mun kula cepak-cepake ndara, malah mbok kula damelke kaos kok. Kangge konan jabang nggih. Tulisane sayur balap. Dijadiake tenan yo. Nggih. Tulisane ning ngarep apa ning Teng ngajeng wonten, teng wingking wonten, teng wingking iki gambarane bus. sing ngarep. Tulisan sayur balap. Muga wayang gongku besok babaran. Nggih. Besok kanthi slamet ora ono kepone alam besok kok ya. Menika kan kula suwun nggih ndara nggih. Nanging pripun anggenipun jenengan iki bapak sampun sepuh napa sakit sedaya. Kemeng nggih ndara nggih. Bangun sini ndara. Ingin menapa? Lah kok ujug-ujug iki ndak tolong ndak? Tolong ndak? Tulen! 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 Ngono ning taman sari. Ora ning alas. Nggonmu bengok njaluk tulung kok ora kampung banget. Nggih, Dara. Kula wedi, Dara. Aku wis keprungu rasa banter-banter. Saikine kowe tak kancane ora usah wedi. Awan-awan kok wedi iki jane wedi apa? Hei, Kok malah rasu to? ora krungu Jenengan ngendika pripun? Gak usah banter-banter. yang sedang-sedang saja. Yang sedang-sedang saja. Odo. Dara, kepareng matur nggih Dara Iya, nggih. iya. Garwane panjenengan Dara Putri Adaning Rom. Badhe babaran. Hei! Kaget kula. Diajak adane marep babaran. Nggih. Kula niki kaget. Dara tumbasne Pakko Andara. Apa? Kaget. Saiki ndi? Saiki ndi? Wonten kepukuran kon tulungi ati-ati. Wah, ana sepi tuh. Iya, wali Allah Gusti. Aduh, sekedar malih panjenengan badhe ngomong. Karo aku sing arep babaran, aku sing deg-deg. Dara kula seneng, Dara kula seneng pun ketok. Aku kaget. Kula pun bantu Dara Putri. Pun ketok. Wis ketok. Pun Sing ketok. sing seneng ora mung kowe. Aku kok seneng. Jenengan ki seneng. Kita apa nih kita? Rambut pun ketok. Aku wis ketok. Iya, Dara pun ketok, Dara. Kembang kurang jambak. Muga-muga selamat konang jabang lan ibu. Ora ana alas sajiyo. Dara. Dara. Putraku wis kelakon lae. Nggih, pun kula tiliki meleh. Jebule rambutnya mboke. Rambutnya bayi sedelok meneh babaran. Menika sampun babaran, Dara. Diajak adane. Sakwise seleramu mbabarake konang jabang. Sing paru kudune seneng atimu. Nah, gini kok malah kembang-kembang pipimu. Pancen kuwi panggadangku. Lek konang jabang sing tak jaluk wijil kakung ing bisa teruske pranatan ana ing Tanjungan. Saiki wis pakon seleramu babaran. Sing maneh kepiye, Kak? Ora kok terus. Peluk!
Atene. Lamun tak gagas kabeh ature. Siti Tunggini kuwi ora bener. Kuwi Pantelane wis wani tindak sete. Lamun to kuwi bener titis kuwi ora bakal pasuriyane sengkoe mengkon. Luwih becik pingat. Cekatus pun kayak kula mengkon nikah. Ora nyono bapak pisan katene. Bocah saka desa tak angkat derajatmu. Tak pundhut minangka garwa prameswari Tanjungano. Orang gawe kejari pengalih punanging. Sesoma nyonyok asa. Kanthi iki tindak sedeng. Saiki ra bisa kuman. Makanan wis gamblang cetha. Penglarake kurang Jepang sing dites ana ing Tanjungano iki. Rungokke katene. Ora ana buri sak cengkang kanggone adane lho. Minggat saka Tanjungano. Aku kuwi nesu. Kok malah mbok susuk kene nek kene wae nesu ngono piye? Mboten napa-napa kula sing sudah-sudah. Soalnya wong lorong. Aku. Ampun, Mas. Kowe gelem ninggalke Tanjungano bae. Kabeh iki kaluputan kuwi ning kowe. Yen kowe ora gelem ngaku papan iki aku sesuk. Dia ora mentolo kepalane kowe. Lagi kasih nyatanya. Kabeh saka tumimbang. Gawe larane atiku adane iki. Wes kok nesu lho. Jenengmu sapa? Bendaramu? Adat ning arum. Oh iya Pak Dek, Rom. Bener-bener aku karo kok, Rom. Nggih niku di swadu ilang ta, Rom? Ngece. Ngece ke mana? Aku lagi bukan karo ya dari ini. Malah ngece. Kodang asam kita. Oh. Halo. Cepet aku nyawang pasukan Tanjungan. Tinggal ke pasukan Tanjungan. Aku ra mentolo nyawang bojoku adane ngrum. Mergo tak ancam arep tak pateni. Lho pas keprene kok malah mbok tong-tongne. Musuhmu dudu iki. Iki lho. Saka rumah sakit. Tidak kan. Saudara memberi. Tidak. Ya disitu gini. Saiki ini wis ana memolo tungkap Pojo Tanjungano. Adane ngrumus lakon ninggalke Pojo Tanjungano. Nanging Adam niku ana garwa prameswari lah kok panjenengan tundung niku kados pundi to Kang Mas? Kanggo nambal perkara iki komplange dampar kapamesware ning Tanjungano. Ora ana wanita kang kapiji utawa kang nggawe kejaba diajeng Siti Kumbu. Tindak sak tembung sak kemah kudu bisa
aja patuladan. Oh, ngaten jenis Mergo tembungan becik ketitik ala ketara. Kang Mas Prabu Sinegoro. Boten ndemen jenengan ngendika menapa kemawon kalian kula. Sampun kula sampun menrasipun manah kula. Jalaran garwa prameswari sampun menjenengan pasrahaken dumateng kula. Sepenanggonku ngenteni janji prasetya ning ati kadung tresno ning sliramu dohoi berantino waktu Soyo suwe, soyo rekaruan Senajan mung tansah gedang Aku samar yen sliramu ora kelingan Wong ayu tal anti-anti Copicer semoyo wae Aku tresno karo kowe Tekene atimu Soyo gawe loro Iku ra prayoga Aku ora bakal mundur Aku ora bakal mlayu Yen turun nyanding sliramu Ukuran yang tresno Tutu bondo nanging Lumiteng asmara Ukuran yang tresno Tutu bondo nanging Lumiteng asmara Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sugeng sonten, selamat sore kagem sedaya tamu undangan saking Ibu Is Bakul Sayur. Ki mau tak kira acarane sedekah bumi. Tahu nampa sedekah bumi batal kok aku kok. Lah pripun manggone ning nggone punden. Lah nggih. Jebule Mbok Is sing duwe gawe. Sayur balap. Sayur balap. Lah nggih kok anak wedok dadi nganten cah. Sik anak lanang. Nek ora ngono rada bengok iki. Terae mbok sengaja ibu-ibu ben bengok. Lah nggih, pripun nuwun sewu sik suwe ora jamu pisan godhong tela. Maksude Suwe ora ketemu malih kalih Wahyu Manggala. Kangen mboten, Bu? Kangen ya alhamdulillah Allah. dikangeni karo dulur-dulur gedangan. Lah iya, aku wis winginane 2 tahun yang lalu ya, Bu. Nganti matur Pak Wo, matur karo pepunden sesepuh kene. Njaluk ngapura sing saaki-aki mergo bar corona jadwal iku padet kejaba kuwi HP ku ilang sing ana jadwale. Oh, HP-ne sampean ilang iko ya mbiyen. Nggih, kandilalah ana tumbuk loro mriki karo kanca. Kedhisik mriko aku matur Pak Wo aku diamuk. Sing paling ngamuk aku malah etane mek kami tuwa iku lho. Sapa iku? Wong tuwa. Meneng ae ya iku. Menawa saking kegelan atine Lah, nggih. mergo saking tresnane karo sampean karo Wahyu Manggala. Nggih. Perkara ra iso tanggapan wae nganti gelo nganti getun. Ning alhamdulillah iki temu kangen ya. Temu kangen kalian dulur-dulurku gedangan khususon ibu-ibu nonton ketoprak ya apike ngene Lah nggih, kaya nekani pengajian do nganggo jilbab, nganggo jilbab kabeh. nganggo jilbab. Lah iya nganggo jilbab kabeh. Ya Allah Gusti, sampean iki nek omong ki alon-alon waton kelakon gremat-gremet waton slamet Cocok. jilbaban. Iya iya. Jajal baleni. Wong gedangan wedok-wedok nganggo jilbaban. Ya Allah, aku kok curiga ilate tek ora patek genah iki saiki. Iya ya Mas. Jajal aku kok penasaran sampean melet diluk wae. Melet. Wo ya bener, Bu. Saiki Bos Mogol omongane rada ra cetha iki aku ngerti penyebabe. Penyebabnya apa? Ilat angger kulino dicokot prawan ya ngene iki. Iya, Bu. Mulane omongane ra cetha. Nggih nyuwun sewu, tinggal bojone saiki malah entuk bocah nom umur 21 tahun. Lah bendina dicokoti terus omongane ya ora cetha. Ora cetha kebangetan bojoku kok, Cah. Kok iso kebangetan? Isih bocah nyokoti terus ndak malah tak ijono sing ijeh digendong iki. Wong arep muni jimlabat. Oh, ya malah. Arep muni jimalabab. Ya Allah Gusti. Arep muni jilab. Mangkowe kok iso lek, Aku kok malah ketularan. Jajal bae melet. Oh alah Gusti bener. Piye-piye, Bos? Aku ngerti perkarane. Ana apa? Ilat angger kulino dicokot banci. Alah, sampean niku kok iso. Lah wong ancen kowe iki lah ya ngoten, Lah, wong- kanugrahan. Wong aku malah melu kami sosolen jilbaban. Kami sosolen. Kami sosolen pinanggihan kalian dulur-dulurku gedangan. Nggih. Sing wedok ketok ayu-ayu mergo do nganggo jilbab. Ning wong wedok iki peh perkara nganggo jilbab ben ketok ayu ngono. Iya ta ya. Ora kabeh. Lho kabeh, Mas. Alah, mbokku iku lho sing tuwa asine jilbaban iki perkara nutupi wane. Lho, masa? Aku ngerti kok nek wong kene iki urung dawanen ora ketang sepuh, ngerti perkarane. Perkarane Iki lho, wah asem. Wah asem iki kena lho Mas dinggo ngirengno rambut. lho, asem.
Kandhani kok. Iki iso nggo ngireng rambut. Iki alami, iki manfaate ana. Lho, aseme wis pirang-pirang. Walah layak wong kene sing tuwa-tuwa urung dawanen. Perkarane ya iku mau. Dadi asem ki kena nggo ngireng rambut. Iya. Carane diapakno iki? Iki jane rahasiane wong tuwa-tuwa ning kowe nek kepengin ngerti ya tak omongi. Jajal omongi carane piye? Ndak lho. Asem kok iso dienggo ngirengno rambut. Kowe paham ora kira-kira carane piye? Ya ora paham. Ora paham to? Carane piye? Tak dohno ning aja kandak-kandakno wong. Ora iki tak nggone dhewe. Heeh. Asem iki terus dijupuki dhisik, Heeh. ora kok terus dipepe, ora kok terus diklumpukno, ora terus dideplok ora. Anu iki aseme dijupuki, Iya. diadahi sak, terus digawa ning pasar didol, tukokno semir. Oh, alah kere. Ya wis suwe ah, Bos. Lho, lah Wong iya. ancen aseme didol terus entuk duit nggo tuku semir rek. Iki rahasiane wong ndek mben-mben. Ah rahasia apa? Rahasia kok adol asem nggo tuku semir ya wis umum. Lah, Nek iki lho tenan ora sombong. Ora sombong. Nek iki nyata wis tak buktekno. Carane Sampean roh wit kudu. roh. Asine lho wit kudu iku apa iso nggo ngiritno bahan bakar. Ah, ora percaya, Mas. Tenan. Wong wit kudu kok. Ora percaya sampean. Biasane nek aku ngerteni wit kudu, wohe kudu iku kena dienggo obat-obatan iku aku ngerti. Ning iki iso nggo ngiritno bensin. Ah, ora ngandel ah. Lho tenan wingi bar tak jajal. Kudu dijupuk terus dilebokno nang nggone nggon bensinan. Ora, carane ana. Lho, Nalika aku arep mara Semarang biasane kan membutuhkan bensin antara 10 liter. Ning perkara woh kudu iki entek mung 1 liter. lho. Wah iki perlu dianu iki perlu disiarno karo dulur-dulur nek ngono. Tenan iki. Wah kudu iku iso ngiritno bahan bakar. Iso. Masuk iki. Kowe Iki lho, ngerti carane? carane piye? Ya carane kudu ditumpakno truk. Kudu disurung. Kudu ditumpakno bis. Engko lak tutuk Semarang dhewe ora ngentekno bensin. Irit ya. Irit, Kudu ditumpakno bis, kudu disurung. mobile kudu ditumpakno truk. Lah, Ben irit ya. ben irit engko nek wis irit bensin, duwite nggo tuku semir ireng. Hasile oleh adol asem, Mesine yo gak dionekno. mangkel ayo ora. Bales. Lah ana nek wit asem iso nggo ngireng rambut, jebule didol ning pasar nggo tuku semir. Lah ya lah wong kowe iki lah ya ngono. Rembug beda sing tak omongno. Dina iki lagi seneng-senenge Bu Es. Nggih, Kalean Pak Man sayur balap. sayur balap aku ngerti kok. Dijenakno sayur balap ki aku ngerti. Ngertine perkara napa? Mulane ora mokal panjenengane Bu Is iki usahane sayuran sukses. Sukses. Wong jenenge ae sayur balap. Oh. Sing liyane arep balap ora iso mergo paling banter. Ngono ya. Pembalap iki kan mesti banter to. Lah iki filosofine ngono. Oh ngono dadi Dadi usahane usahane lancar. lancar. Ngarep pol dhisik ya. Wah. Sukses, duit-duit Sukses. akeh terus nimbalin jenengan. Alhamdulillah. Iki engko esuk kowe ora usah do takok duit lho Le. Loh, Bayar wis 4 tahun kepungkur. bar kowe saiki wis Bu Is ngene iki lho sampean peh akeh duit terus toprak mbok lunasi. Aku ngono jane nekan Pak Keman ngono ora apa-apa Bu Is iki lho. Omongane Bu Is Pak Keman ngomong sepisan pokoknya dina iku iso ya Pak Mogol ugi. Nah sing Bu Is pokoknya kudu iso ya dina iku. Nek ora dina iku kebangetan kowe wong kowe aku tak parani terus, Ya tak sawer Allah. terus. Ngene iku kudune ya dina iku aja mbok padak-padakno dhisik, malah mbok batalno ya tutuk kono neh. Bu Is sih cerek. Ya Allah, ya Allah. Aku mulane nek tak pikir iki nek nang omah ngono piye ya watak dan pribadine Pak Keman. Pak Keman ngomong sekecap Bu Is 50 kecap. Tapi wong Pak Keman penyabar kok. Aku Penyabar. yakin nek ora penyabar keluargane ora mungkin tentrem, ora mungkin rukun. Pak Keman 3 kecap, Bu Is 150 kecap. Iki rak sedina-sedina nek rak Pak Keman raman kecap-kecap.
Sing sabar ya Pak, wong pancen wong Sabar, wedok iki Pak. akeh ngono. Wong wedok iku pancen kaya ngono, Pak. Mulane wong wedok iki perlu disayangi dan Disayangi. dicintai. Mergo apa? Mergo apa, Mas? Kenapa wanita terbuat dari tulang rusuk bagian kiri? ngono. Kok ora digawe bagian kaki? Mergo apa? Apa, Ben Mas? supaya wong wedok ora ngidak-ngidak karo wong lanang. Ngono Tidak ya. menginjak-injak laki-laki. Harga dirine wong lanang ya. Sebabnya apa? Wanita kok tidak dibuat dari tulang bagian kepala? Biar wanita tidak diinjak-injak oleh suami. Masuk. Tapi kenapa wanita kok diciptakan dari tulang rusuk bagian kiri? Karena wanita itu harus dicintai dan disayangi. Dicintai dan disayangi. Iya. Mulane pancen pasangan iku ana bejane kaya Bu Is untuk pasangan kaya panjenenganipun Pak Keman. Pak Keman. Panjenengane wong sabar, Bu Is wong brangasan. Lho, aku Gak aku mau sing muni lho. apa? Sing muni Pak santai aku Moga nek lho, karo Bu Bu Is. Wis wong dibayar lunas ae kok. Ora apa-apa dibayar lunas, aku jujur ora mikir bayaran. Aku Matur nuwun. ora ngarah nakokno amplop ning Bu Is. Mulane aku yawono yamene kenal karo Pak Keman, aku sinau pribadine Pak Keman. Oh nggih. Piye to carane wong wedok iku sing iso kepenak, iso ngopeni wong lanang. Aku matur karo Pak Keman cara ngene-ngene lho, Gol. Kowe iku semeleo pikir bojomu kepiye lah iku njarno. Lho tenan tak not, Mas. Bojoku kepiye ae tak njarno malah digondol garangan. Ya sabar. Tenan aku anut Mbak Keman kok. Neng yo alhamdulillah berkahing Gusti ana, aku malah dijoli cah TK. Lah kuwi walesane. Lah iya. Wong nek ora salah, nek ora kleru, dipiekno kapak tetep untuk balesan sing apik. Aku malah angger ngingetno wong loro lanang wedok iku aku gregeten wong iku tanggane sing nyolong bojoku. Sampean kok apal ae. Aku apal Pak Mo sehat nggih. Sehat. Ora omongan akeh-akeh iki malah bingung aku. Ndi mangsen. Dar. Kowe nang ndi? Lho bocah kok delok jaran Pak Amiku. Lah biasane esuk nang kene terus jarene. Lah biasane metu sik lho. Ora ngono. Ket esuk wis nang kene njaluk mangan Pak Keman pare peh wis dulur. Heeh. Lho, dadi apa ngene ku nek pecingkrakan tak delok ke HP mang. Aduh lo nuluti alo Mbok Tuis alo Pak Eman. Ki kok ana wong bento iki ndi malah. Lah ana suarane kok ora ning panggung ki ning ndi wong? Dar. Apa? Kowe nang ndi? Halan-halan. Halan-halan, Aduh. heling. Aduh halan-halan. Alah. Aduh tionton. Ya Allah Gusti, kuwi bekakas apa iku? Tak kandhani ya. Ya iki pesugihane Mbak Bu Is ya iki. Aduh tionton Bu Is. Adion tondeng. Kowe Apa? dituku kon tuku tronton? Tionton. Diantak. Dientah. Dientah iki apa? Dikongkon diperintah. Lho iso ngono kok. Iso ngono kok. Ali yo. Kowe tuku ali-ali? Lali. Ya Allah Gusti. Ibu Tuis. Kowe ku dadi apa? Aku tak pikir ya siji mosok ngono mbok mentolo mangan kayane. Lah mbokku nek Ayo. mbokku nek tak takoni jare wong kaya dhuwit kok. Ben panem bungkuk ya ben ya ngono kok jawabe. Ayo. Kowe ku ape nang ndi kelantor iki lho? Aduh, apa alaman halo Ibu Tuis. Ambe apakku teman halo Mas Dedi. Mas Dedi ya ampun. Mas Dedi. Ya ampun Mas Dedi ndi Mas? Adi, Mas Dedi ndi? Dil. Aneng ae engkone aku didel. Perkarane. Mas Dedi entah Oh, TNI. Ambek halwane Mbak Demana Nina. Apa? Demana Nina. Demenan Demenan sapa? Demana Nina. Lah ya demenane Rina.
Mbak Nana. Mbak Aduh, ilatu hulet. Mak ali mak. Atau nguwong nggih mak. Ini apa ya mak? Ada aku apa diawal jebule ndok HP. Apaan dia pak? Apa kok ketok Del. nom nek ndek mangan ngono. Alah lho, itu apa itu? Aci wae. Atla itu di abehno ican. Manohara iku. Manuhara kok iso jilbaban. Lah tuh. Lho, aose olah uman atu. Aos. Olah uman. Caos. Kaos. Ana sing bento tenan. Mateni wong e. Nek tak ucul lho. Aja nduk dong ales lak keturalan. Ora ngono diupeni sik. Mak Ecek, Mak Aci. Dil, Dalem. ya wong jenengan mudhun. Nggih. Aku suwunke ngapura kalih Bu Is, Oh, dereng ten- saged mriko. Nggih. Suwunke ngapura kalih panjenenganipun Pak Keman. Oh, nggih. Dereng saged mlebu Butis, dalemipun. Mergo Bu iki mang Is, aku amet rada nggih. ana telate. Aduh ya Allah. Bu Is, angapunten nggih, ha Pak. Wakilku, Watil tu, wakilku. watil tu. Watil tu, Wakilku. Mosok sementen kon ngawin. watil tu. Bos, itu kecilian. Ece, pangapunten. Rodok telat nyuwun ngapunten nggih Pak Man nggih Pak Is, sehat selalu berkah Amin, barokah. amin. Pikantuk nugrahaning Gusti. Lho aku nek ndonga kok gak pelo ya. Lah, nek Matur ndonga- suwun Nek nggih. ndonga pelo piye? Karo nyanyi ya, A. Anyi. Nggih. Nyanyi Del, nyanyi Del. Anyi. Undi Mas Edi. Oh iya. Anu Mas sunane gelandangan. Aku gak iso mbah tapi. Makasih Mas Dedi. Ya langsung monggo ya. Sehat selalu, Gelandangan. berkah Oke. barokah. Ya. Yang Mbak istrinya di mana? Di. Oh itu. Oh iya. Aku pangkling ya. Tadi gak gitu yang cowok antik ya jebulnya. Lho piye to? Jebulnya istrinya Mas Dedi cowok antik jebul. Ono nek kata-kata jebulnya iki. Makasih, thank you. Apa? Wong Bandung ora kulino nyawer dikeki receh langsung dikekno sak gembel. Sukses Mas Dedi ya. Iya. Sehat selalu. Ayo Mas, Gelandangan. kendala langan. Gendelandangan. Gandelangan. Alah Mamah Manohara cintaku. My love you berberbi. Berberbi wes ber. Wes. Nggih, monggo yuk gelandangan. Yuk. Patok. Aku pakai bunga biar tambah cantik. Ganteng kok cantik. Misi ya Mas ya. Oke. Kasih aman Ibu. Love you. Cang ganteng. Alah yang penting ngombe. Kering sudah rasanya air mataku. Terlalu banyak sudah yang tertumpah. Menangis meratapi buruk nasibku. Nasib buruk seorang tunawisma. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan
tenang. Begitulah hidup yang aku jalani. Entah sampai kapan hidup begini. Ais. Pak Didi sehat selalu. Dar. Dalam. Suwun ke ngapura kali panjenenganipun sesepuhku. Oh iya Simbah. Ya Rasanya wer. Jalukno ngapura aku Mas. nyuwun pangapunten pangestune Mbah Kong nggih. Sing tuwa salaman sing nom nyawer. Kering sudah rasanya air mataku. Terlalu banyak sudah yang terlupa. Halo cantik. Menangis meratapi buruk nasibku. Nasib buruk seorang tunawisma. Ayo berdiri. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku mantan baru jembatan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Selamat. Begitulah hidup yang aku alami. Entah sampai kapan hidup begini. Yo! Selamat berbahagia. Iki saiki Aja ora kesedo ning tak genti. Tak genti Sriwuning karo Wiratmaya. kleru. Sehat selalu berkah berkah nggih. Matur suwun, makasih. Makasih nggih. Kering sudah rasanya air mataku. Terlalu banyak sudah dan terlupa. Menang nangis Urang nasibku. nasib buruk seorang tunawisma. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Makasih. Dari jalan sisa orang yang aku makan. Jembatan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Beginilah hidup yang aku alami. Entah sampai kapan hidup begini. Alhamdulillah. Sunane dulur-dulur kalih cocok kalih Mas Nganten, Mas Dedi, Apa Mas? Lintang Asmara. Nggih, sik aku tak mengucapkan selamat. Ora tak usapno. Sing penting kaya oleh kula omong, hidup butuh pendamping. Nggih, wis entuk yang seirama ben iso kepenak.
saling menjaga. Semangat. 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 Saya gak saweti santai. Ya. Ngojek anak. Oke, panyuwunan Lintang Asmara Nggih. sampaikan. Mas. Pancen Wayu Manggala itu mempertemukan pasangan. Ayo. Aduh, ya Allah. Wong ayu Bisa nangis aku Mas Broto. tresna mungkin aryo tombo Joni santai iso tantokno pasangan Jon. Manohara. susah jroning Bahagia banget aku. batanku wong ayu antep rasa timu tresnaku tulus roning kalbu. Ya rumiyin niku wis putus asa, moh nurut bojo iku. Kok wonge ana Ketemu jodoh. tak peksa-peksa. Ketemu jodoh. Saya selalu tetap bahagia. Mas Wiratmoyo karo Mbak Sri Wuning. Kalah nangis. Siang pantoro ratri mau eleng manis sengat Mak pense aku iso lali aku mampir rono Mak. bisa anduweni marang sang diasulas Thank you.
Kebahagiaan jenengan kebahagiaan saya juga. Nenek kebahagiaan gojo. Oke, maaf lapor dulu. Aku goleki wedhus ku ilang kok, Lek. Hilang. Iya. Golek iya. Ayo, ambek incen wong adus. Kemo